modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes tus glundung. Dil. Kok dil ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho aku iki sing ndelokke kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Sing ngolino prapting lalis. Aduh. Ngapa reng ora mentala aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak